Bang Sutir. Monggo, Cok. Sawetara menika mangke nggih wonten pamundhut kang sampun lumebet. Nenggon gambar kaya ya elok lho. Wah jan, disawang kok ini jan wis kaya gori. Cang-cangnya abang nongesi. Jenenge goyangan trenggiling angop ngene iki mau. Sing tenang. Lah piye? Kok ora tenang kemronggo. Woe lah iya. Lah. Ya Allah. Jangjane. Yo. Yeah. Hey.
lali janji.